Wis. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Dini Ismail. Alhamdulillah pemirsa, awan-awan delok nganten. Awan-awan iki Mbak Dini sama Mbak Aku Ismail. tenang. Anu guys, bakal kedatangan tamu agung. Betine tanganku greg. Dari Jawa Timur. Ya, nanti saksikan saja iki sebelumnya. Kan orangnya wes WA dari kemarin ya Mbak ya. Terus iki OTW dari mau setengah jam yang lalu. Ki paling mungkin nek gak enek kendala apapun, nanti gak enek macet atau apa-apa, ya ndang tok kurang sedelok guys, ngono. Ayo dari gawe mau. Nanti gawe mau. Minuman pemirsa nek wong kene iki carane ya nek mertamu ning gone wong Jawa. Nek jek asli tulen Jawa lho ya guys ya. Tak ngombe nih wedang teh raketan ora panas tenanan nek anget-anget. Wo raketan diselingi mbekan banyu kok kulkas ngono ya, Mbak ya. Unjukan yo, ngekeki unjukan. Kaya tak kepala sekolah. Ngekeki unggah-ungguh sing apik ngono nek di taman. Lah yo. Ngono guys ki mang wis gawe babon. Kowe kok ngono? Mbokku ki lho buku. Heeh. Dianuni tek sapae? Apa kuwi? Jumuk ono dikene wedang. Iya, iya. Asine nek wong Jawa ngono, guys, tapi ning wong saiki kadang dikeki banyu. Biasa wis dadi. Tapi wong timbang duwe teh, guys, iki mang dolan. Nek mbah aku dolan iki geger kondang ngekno teh. Mantu-mantune yo ngono. Ndang kon nyepakno mangan, ngombe. Jenenge wong asli Jawa tulen yo ngono, guys. Unjukane penting ngono kon ndang gawekno. Nek wong nom saiki nek ning ngono. Yo yo kopi, yo teh, wedang susu, ngono kuwi. Sing akeh teh iki. Heeh, sing akeh teh nek tamu. Spring iki kayak ya. Mau kenal guys kok biayaan kayak iki. Nggo ya kleru. Kayak gitu. Kita tak campur adem, campur anget, guys. Hmm. Lah, kemangga kok ya digudak jaran? Kowe. Ya Allah. Setengah siji. Kebalik ping papat. Marani. Setengah toko kono kan jam siji, Mbak. Yo, balik toko mah tak sedang siji. Hitung kit esok Yo. Budal ya. Yo, budal sekolah. Terus kue mulai nek wis ping pindho. Terus mang kue marani. Yo. Terus balik neh mulai berarti ping papat. Dan terus engko marani neh. Engko balik neh ping enam den. Orang mbok genepi. Aku sak ini cepu neh. Orang tak pikir kok saiki. Wah, ya jadi di jalan no no. Wah, aku saiki mau mikir teman-teman. Di jalan no si ayen, dising disik. Disik, alon-alon. Sesuai ya wes. Alhamdulillah untuk tamu pisan kok Jawa Timur. Nah. Nanti sekalian, yos perkenalan guys, Mbak Isma Badang nih gue nih. Oh main di? Telepon. Rumahnya Kediwan. Mbah aku ki marai ke asli wong kene jadi kurang paham lokasi-lokasi ngono kuwi ya pemirsa. Marai yo gak tau sapa. Tak lagi nani guys. Beda nek karo yo ora lagi lagi tenang iki. Oke wek yo. Tapi wis enek pakeran nek sak menit iki sak menit. Gak tak gawe panas-panas soalnya hawane wis panas. Panas yo cukup anget kok sedengan tok kene ngombe. Ngombe. Langsung diunjuk. Itu tutup ya apa iki? Ya tutup gelas gak panas kok mbak. Kayak no teh. Men luwe edak. Ini udah kayak ambil tamu kok orang di karangan di gawisi yuk. Ya di gawisi. Kok di gak dadak yuk. Gak dadak, enak tamu orang ditemani malah ribut pokoknya. Gawit teh. Gawit teh. Saya ini wis produk pinter guys, jadi tak loloni disi. Engko ditamone njeng. Tamu ne ora teko. Diumbi dhewe. Diumbi dhewe ben marek. Wong iki anu pemirsa. Dari Kediwan, iki Mbak Titi yang ada yang kerja ning Taiwan pun engko aku lali guys. Mamae. Mamae. Endine iki telepon. Tapi nek anake di sini, di usaha to ya. Di usaha. Wis berkeluarga kok, Mbak. Mungkin nanti bersama istrine palingo yo ngaku Mbak OTW nggih monggo. Dek cilikno. Sapa sing ape dolan guys ning gone gubuke Mbak Dini sama Mbak Isma. Kemen tak ndelok ning omah kono le.
monggo nak pe kerso dolan mampir berkonti parkonti monggo wong dolan yo dikeki apa banyu sak crite wae yo heeh tak kaya apa di popo yo ngono kae kok disuguh yo apa jajan sak enek yo mbak yo sebenarnya wis anu dikeki unjukan yo aduh aduh kak tamune pe teko guys ki mulai nyegat. Ini tak kena lho, Den. Celok toh. Mbak Ana, wah kayak mbakku. Mbak Ana kayak mbakku. Mas. Mangga pinarak mangga. Waalaikumsalam. Wah, nah, repot-repot. Terus mak lima. Oh, mangga. Mbak Ana kok ya mbakku. Jenenge. Iki mau nembe mantan tambah jajan terus mriki niku. Mboten cedak. Sadian jajan. Tripot ae. Oh. Produksi, guys. Sendiri ya yang Volpi itu Mbak Grace sendiri ada yang frozen. Wah, wah, wah. Ubi ini gua gula ubi. Sing ape tumbas, guys? Lho. Setik bawang, produksi sendiri. Pastel kering. Tak pekno kipas, Mbak, sumuk panas ya. Sami mawon to mriko kok panas. Betul kan ndi to? Kalau dalu iki kipasan sami mawon. Kene kipas gak tau ngene Mas sampai esuk lan. Kalau lek mboten kipas mboten saged film. Dalu nggih. Kalau kan aktivitasnya malam. Jam 1 nonton jam 2 pun. Pun mboten film malih. Mbak, kalau masuk ya di YouTube, Mbak. Kan promosinya kalau jenenge ngomong ini apa, Mas? Channel. Langsung biasa berkah. Biasa berkah. Biasa. Pokoknya nuju lari ditonton terus ya pemirsa Mbak Deni Ismailis. Ning channel-e Mas, monggo mampir ditonton terus kegiatan Mas. Ayo ndang ketik Diansah. Diansah. Dwiansah. Dwiansah ya. Aduh. HP ini aku nih gak cekelane gak HP ini diri gak iso mbak. Udah boleh mbak. Wian Syah ya. Berkah. Sing ini Amir, ini mbak. Oke. Oh, hello guys, jangan lupa di like, comment, dan subscribe nih channelnya Dwian Syah Berkah ya. Bantu subscribe, oh mbak Deni subscribe ya pemirsa aku semuanya. Segini manapun berada yang muka-muka iso mengikuti kegiatan sehari-hari Mas Ferry sama Mbak Ana ya pemirsa ya. Pokoknya jangan lupa pokoknya ning kono kontennya apa Mbak jenengan Mbak? Buat jajan sama jajan. Masak, masak-masakan. Oh, masakan jajanan sing dijual niku ya sate. Oh, gitu. Jajanan. Ngori Mbak, jane terok ngene iki lho Mbak. Kita makan apa sana? Oh, jajan-jajan. Waduh Mbak, kene perjalanan sudah kan jam 5 pagi itu harus selesai kan diambil selesai. Orang-orang di pasar dijual lagi yang mau beli ya Mbak ini saya bawa ke semua produk saya. Belum ada ya. Lah di sini setik pun sampai cepu. Iya, setik kirim setik bawa. Berarti ini nanti yang dua Mbak Mak Dame sama Mbak Lipa nggih. Nggih. Oke, untuk titipan guys mana? Ya lah mana lagi, matur suwun ya Mas ya. Yes, oh, kok di gong grembyong ya, Mbak. Nah, iya, Mas ya. Mbak kok repot-repot lah.
Lah, pinten iki mau tebe. Lah, perjalanan pinten? Jam satu lebih dikit. Tapi nggih pelan-pelan iki wau, mboten bolak. Setengah jam, Mbak. Pasti bisa main ke sana bikin kue sama saya. Biar sama kan. Damel kue bareng. Biar sering Mbak SMA ono dolan. Mbak, Mas niki nggih produke Kiamba. Produke langsung mini. Monggo. Ini yang enak ya, Mbak. Anu, Mbak, masuk katane wong desa nggih. Yang bolak-balik upiku dari upimu. Nggih, monggo nanti titipin nah. Nggih. Ya Salim. Salim Dok. Ye. Sami namanya. Padha legend iki lho. Sami namanya. Sami. Mas Ferry. Namanya sama Ferry. Nih, iki padha pin. Tapi malah mbak ini kan kelakuan. Kene lho, malah rubuhnya lho. Kapanmu kene lah. Mbak tunjuk. Yes. Tunjuk. Monggo nanti titipin lho, Mbak. Mau cukup kok. Iya. Jadi aku mau seperti itu. Belum minum, Ge? Ye, monggo di rumah kan. Saya dulunya di Mojokerto, dan pikiran oh, di Mojokerto yang kaki hampir satu tahun terus nah, ya, terus mamain di Taiwan. Oh, Taiwan dan kaget ya, nomor itu nomor Indonesia sopo, aku ini sore-sore ya telepon kalau ibu tersemara apa? Gak kan aja ya, Mbak telepon, itu ini kan acting Bu manis bu ora, Mbak? Bu manis. Dingin kok nak. Ya Allah. Tong dia minumnya nggih air dingin terus. Tapi nek mboten sama air dingin ndak kuat soalnya terus. Panas. Saya itu jam 1 malam sudah bangun lho begini. Ya, sampai jam 11 itu pun paling masih. Ya, ngadon nggih. Kata-kata ya ada orang satu rek wis gak mentas. Tapi Mbak. Kosong rame ya, Mbak? Iya. Alhamdulillah. Pemirsane Mak Damis, Mbak Lipa, muka-muka tang melok nutul. Sopo nek mang lali aku lali-lali. Duyansah berkah. Oke. Terima kasih. Mas monggo nek ngerasani jamel konten. Nggih. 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 Matur suwun. Lah iki guys. Lah ampun pembukaan dik wau. Lho. Waduh. Jane dik mampas. Nek pripun, Mbak? Jane ndamel kan gak enak wis. Mboten napa jane dik Pak. Wah, aku wis biasa Mbak ngono iki Marius. Urung anu lho ya. Biasa teng pundi kemarin ae beli rujak dicepu tak. Oh nggih. Lah gak mampir, Mbak. Enggak, terus kan kemarin aku agak pusing di rujak tuh mau pingsan. Oh, njenjen. Lah kenapa? Hamil lagi Mas paling. Biasanya nek pingsanan ni apa isi neh Mas? Aku dhisik ngono. Wes dan jenengan riyen. Iki guys. Ya Allah. Mantuk. Pamit dulu. Loh kok aduh gak engko-engko ae. Lah gak teng Mak Damis riyen? Nggih. Lah niki. Kula sukaken apa jenengan? Jenengan kula mawon. Jenengan sakten mungkin nek wonten waktu senggang kula suwan teng Mak Damis. Oh nggih. Mas makasih nggih. Nggih sami-sami. Sami-sami. Mulai lancar jalane. Iya.
Nggih, matur suwun. Ini dadi seduluran. Iki apa pamit e, Mak? Nggih. Waalaikumsalam. Iya sih, sebentar. Gak boleh. Kosnya tak angin ya. Hati-hati Mas, Mbak. Nggih. Terang nggih. Temuriko biasanya mendung. Wis susah mudan Mas temuriko. Mboten. Dereng ngendhen. Mendung tapi mulai hujan. Nggih. Kadang iso nurunin kan anu, Mbak. Mas Ferry, Mbak Ana, kita ditulani. Nah, sampai Mbak Ferry. Oke, Mas Atos. Ayo, Cah. Alhamdulillah, Mbak, ketamon wong Jawa Timur. Mak, Pak Kedewan iki Jawa Timur ya, Pak? Asli Mojokerto tapi, Mbak. Yo. Sing lanang Kedewan, sing wedok Mojokerto. Mbak Dini, Mbak Isma, Yusma tur mau. Pengen ketemu. Terus ibuke sehat-sehat, tepeko ning di Taiwan. Ning gone Taiwan, Mbak Titi yang ada di Taiwan matur suwun, Dik mau apa jenenge jenengan nitipi aku dititipi amanah. Dikasih amanah. Untuk amanah konggone Mbak Titi alhamdulillah matur nuwun sing akeh muga-muga jenengan diparingi seger waras panjang umur dan iki titipan kanggo Mak Dami 1 Mbak Lipa 1 nanti tak kasihkan setelah ini ya Mbak ya aku tak mapakan aku dhisik wis ngono muga-muga channel YouTube Mas Dwiansyah berkah barokah muga-muga iso golek duit ning gone YouTube juga ya Pak ya. Ya muga-muga pemirsane Deni Ismaois, Mak Damis dan Mbak Lipah untuk sing ndelok kabeh ya pemirsane sapa ae muga-muga nutul abang-abange didelok terus kontene Mbak e mbek Mas ya pemirsa. Wis ngono? Wong e kok nyenengno, Den. Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Isma. Tak dongak rezeki kita melancar. Amin. Diberi sehat panjang umur seger waras pemirsa. Mbak Deni Mbak Isma pamit. Becike titik Allah ketara. Dadi wong apik jo sampe ngelaran wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.